Gayeng. Gayeng sih. Nah. Maraya akeh Bandungane dadi niki ya rada-rada setengah gayeng. Nggih. Nggih ta Bubayan. Masuk Bubayan. Lah kok Bubayan karo Pak Bayan eneke mung kelet wae ya ora gelem Ya pisah. jenenge cinta kok ya, Pak. Ya cinta-cinta wae ya jane ya rada pisah sithik. Alah, Pak Dine ingin Ade. Sak sirku jane ya ingin jane. Oh, balik. Ning ya piye nah. Ojo lali paweling. Penabuhe semangat tok. Sing joget ra semangat iki piye? Jiwa enggak. Nggih penabuhe bayaran kok Pak semangat to, Pak. Apa ya ngono ya? Lah sing joget iki jane ya mendem kabeh jane. Betul. Si parang panas, Pak. Ayo tabuk sing nabuh lho semangat sing joget kok ora semangat iki piye? Nembe pemanasan sing. Kudune iki diimbangi ngono ya. Ojo lali paweling. Matur nuwun Lur Gumanti wekdalipun saking mriku kula suwun setunggal rumiyin saking mriki saya minta satu dulu yang mewakili siapa saiki ya sak rombongan ndang salah siji maju ngono ayo kanca-kanca jak maju kene jak joget